Asa trampil tata tangga nuwun sewu nggih anak Prabu Mandura kula kang paman Sengkuni dalah para Kurawa ingkang sampun sawetawis panci angantu-antu dalah anganti-anti jengkar paduka saking Dwarawati kados pundi nggih sampun kasembadan mboyong endang Rara Temon menapa mboten nggih Paman Haryo Sengkuni nggih wonten dawuh kula sampun sowan wonten ngarsanipun Yayi Prabu Dwarawati Blokasuta endang Rara Temon badhe kula boyo wonten Ngastina ngrodhaopaken kaliyan Lesmana Mandura Kumara ing jebul tinemunipun wonten ingkang dados pepalang Paman. Ingkang dados pepalang sinten? Kula Prabu. Sawi kula aturi paring dawuh ingkang dados pepalang nggihipun boyong Rara Temon sinten? Yayi Dursasana. Dawuh. Ora nyono ora ngegila jebul tinemune apa ana kawan Petruk kantong bolong dalah hadine Bagong. Lho. Petruk niku nedya gaya Rara Temon. Nggih, Paman. Awit kalenggan sakmangke Kakang Semar Badranaya gadhahi anak pupon nggih Bambang Senet. Ing pangajap Rara Temon nedya kadhawangan Bambang Senet. Mila perkara Petruk dalah Bagong kang dadi klip sakmetahipun kula pasrahaken Paman Sengkuni dalah kadang-kadang kula Kurawa inggih nggih lamun betela kados mekaten paduka kula aturi pinarak menggah ingkang sekeca nggih Kartamarma wonten dawuh Paman perintahke Kurawa ngrangket Petruk ya nggih lon sendika westakaken dawuh Paman
kedung kang sinebya lampahe rata tanantara prapting sukune ngarga eram tumingaling pakwane srine dendeng saenggo praja yung kang prabangga pusakan nganjana Petruk yanggun musuhan Borawati entuk gawe apa ora awit aku mung didhawuhi Kyai Semar supaya ngawat-awati sing dadi lakumu. Iya Petruk darahmu Gatotkaca semono uga mundi dawuh Siwa Semar Badurna supaya jampangi laku munggon mboyong putri Darawati. Gonan iki tujune kok ana Ndara Anoman karo Ndara Gatotkaca. Terus upama ora awake dhewe iki malah pateni Kurawa karo Sinuwun Baladewa ya. Wis kowe gremeng dhewe iki jane ana apa? Kula tak matur nggih, Den. Kula sampun sowan wonten ngarsanipun Sinuwun Kresna kula matur bilih bapak menika gadah anak pupun nggih adi kula Senet. Badhe kadhaopaken kalian Putri Ndarawati nggih ndang Rara Temon ing delalah teng mriku niku wonten Alendra Mandura Sinuwun Baladewa nggih nunggal sedya. Siwa Baladewa nunggal sedya piye Petruk? Apa ya bakal boyong ndang Rara Temon? Nggih leres. Bakal didhawuhke karo sapa? Badhe dipun dhawuhaken kalian putra Nata Ngastina nggih Lesmana Mandra Kumara. Tujune kula karo Bagong niku bocah kendel. Ratu Mandura duka kula tantang. Lah kok diwaneni terus kula karo Bagong mlayu ya kok. Mlayu kok ngomong kendel. Kendel iki mbok diadepi. Wong senengane kok melarikan diri. Senengane kok lari dari masalah. Lho nek diadepi tenan ya cilaka ya awake dhewe. Lah niki rahayune sampean rawuh. Niki andung gawe. Andung gawe piye Petruk? Kurawa ngombyongi Sinuwun Baladewa golek iku lho kalian Bagong meh dipateni. Nek nganti Petruk karo Bagong mati tak cilaka to. Nek enten wayahan ora ana Petruke to. Lah niki. Niki sampean kudu nglindhungi kula kali Bagong. Yen mung perkara wae Kurawa sing gawe dadaning perkara aja was melak. Aku sing bakal ngadepi para Kurawa cocok. Cocok ya, Gong? Ya, Gong? Oh, malah merem. Mongko omong kok tak tinggal dulu kok merem. Petruk Bagong Mandura Kurawa tak adepane. Oh.
arane ngacurit kong guru kong tata kadya putula lor pangri ing turangga esti rakatake putih bedhe selek lapangling Hanuman iki syukur bagi Sewu Surta yudha lapangling lawan aku layak to layak Petruk Bagong leleng dase mergo jebul tinemune mburine ana munyuk kowe Hanuman ayo Petruk Bagong majure yen pancen nekat bakal mboyong putri Ndarawati kon ngadepi Surtayuda ora usah golek sing ora ana iki dina Anoman sing dadi betenge Petruk kantong bolo ayo hadepono yen pancen bakal mboyong putri Ndarawati ndang temen langkah ana bangkine Anoman candak sabeki rembangan remuk rembuh dadi rempong pecah sirahmu lakon mati aku mati aku sebelahnya dia memunyuk no duduk di duduk ayo ngateko candak lo ho petian
Munyuk putih Hanoman konangan Suwatama hilang nyawamu. Gladhek welek ngidoni munyuk iki. Yo, awas. Dian. Ora mencolotmu candak dadi apa kowe? Tadi tatu. Awas kowe. Canda. Biar. Mutah cecek. Ayo tangi yo. Wah, suwe ra tau tangi aku.
Irkata sang Gatotkaca ing mapak karko suta Tekadira Kresna Gatotkaca mureng tata napa satriya bandek le bumi gunjing langit halap abang lur kencang ngalis bersang mawe gandrung sabarang ngadulu andrun lebarat Kartomarmo ndase kok sambri dubeh kowe iso mabur terus umuk ngono apa piye kowe rumangsa menangne musa Kartomarmo ayo mlek umripatmu iki sadra Banjar Junut Dursasana adepana lho Pakde Dursasana yen pancet Pakde Dursasana isih pengen nyawang soroting srengenge becik mundur aja melu cantuk lawung perkara iki
Syukur nek kowe isih kelingan aku Pak Dimule Gatotkaca. Aku iki kuwatane tan prabeta kaya bapakmu. Werkudara bapakmu mungsuhe Dursasana Pakdemu iki. Lah kowe bocah bayi isih ora gelem minggat. Sabet ki perbuatan gilang-gilang wandamu. Krukat brengos mule. Canda ilang kalamu katekoli orang alih kena tungkakmu himawaku. Abro junjung sabetake junjung calak ayo le kena junjung sabetake junjung calake mudhar. Hop Ambro junjung tiap abot meni. Bodoh pamlir guna tak jojobang maring ungis Mejot paduning ladi netra kocak ngundarahan Prayo iki nantang bangsa telek wayak Putra Bagong leling dase jebul tinemune ana Gatotkaca ana Kanoman. Maju nggih Gatotkaca. Yen pancen kowe melu cantuk lawung perkara iki pakmu mandure bolo-bolo ade kono. Gatotkaca Kakang Kanoman maju gretel nenggara pedhot gulung mudhar. Ya mung Surabaya jalur tamu gendere medhuran terus bahaya. Ilang kawamu lakon. Gatotkaca Cemplayu bangsa telek. Wah. Biak Solo to jomro nang troman turu bledo to. Gretel kula takon ilang nyalu ae. Gatotkaca maju. Lenggah kok Prabu, lenggah. Nata tresna lan hangandi kodhe Yai Prabu Yasa ngawing tias wat selai ngarini
manungsa Gatotkaca Anoman ki ngono ndadak ngasta senjata nenggala ya ben nyepelekke karo Baladewa. Gatotkaca Kakang Anoman ora nyawang sapa sing mburi niku Kurawa. Apa bakal arep diboti Petruk tinimbang Baladewane? Mboten perkawis abot sinten mawon niku mboten. Nanging Sarudi lulu. Ing atasipun Gatotkaca menika tesih waris piyambak. Anoman kuwi tasih waris piyambak. Lah kok tegel tega mentala badhe menjahi ya ben mati mbok ben. Wicetha dina iki Gatotkaca Anoman bombani kae dapurane Petruk. Yen perlu Petruk kok prajurit paku ndase mudar. Umuk kok paku ndase iki mudar kok sing arep dipaku ora iso mlayu kok piye. Nggih, Den. Mbok ora ngerti aku. Alah mun ngoten lho. Sampeyan niku dina niki dadi perlindungan kula. Gelem ora gelem kudu mbelani kula. Aku ki ora mbelani sapa-sapa Petruk. Krungu kowe-mu. Yai Kresna ora mbelani dapurmu. Klebet Paduka Prabu Mandura nggih mboten kula belani. Lho. Lho apa? Ratu kutuke ngono. Menika mangaten kok Prabu piye? Sampunipun kula sabejagong kalian anak kula Rara Temon. Sinten kewala saged mboyong anak kula pupon menika ning wonten syarat selananipun. Wis sak lumrahe lamun to anak ratu diboyong kuwi kudu nganggo mawa syarat srana, kudu nganggo pitukon. Pitukone anak wadon apa? Ora ge. Matura tumuli taturke ono ngarsane Kyai Duryudana. Dimeninggal bisa jejodohan antara Lesmana Mandra Kumara lawan Rara Temon. Anak kula Rara Temon menika nyuwun wujudipun srasran wujudipun rerenggan kahyangan kayu klebu Dewa Ndaru Debok Mas Pupus Cindhe. Tenane musuh rabi Lesmana Mandra Kumara kuwi anakmu Pupon. Anak Pupon reka-reka nyuwun bebono injih saestu menika. Ngandani ngayal. Ratu nek dikodoni tok dibanter ku swarane tok andane ngayal. Ndak mungkin, ndak mungkin. Oh, Petruk iso meneng ora meneng jeje tungkak jamu kowe. Petruk nggih. Iso meneng ora saged. Dauping temanten kedawon renggan kahyangan kayu klebu Dewa Ndaru Debok Mas Pupus Cindhe sarta dauping temanten niku kedah kinurmatan ungling gangsa Lokananta ingkang munya ing awang-awang. Lamun to Lesmana Mandra Kumara sagah minangani bebono menika inggih monggo. Ewa dene mboten nggih mboten napa-napa. Nyuwun pamit dadi atur ana ngarsane Kyai Duryudana. Pramara remeng uswa nyembrengen aning marga amal agung. Petruk kok ora minggat pripun sampeyan niku kali kula tegel. Kula niku nyuwun keterangan, lha kupingmu napa ora ya krungu? Ingkang pundi? Sapa wae sapa? Kena mboyong anakku Pupon. Syarat seranane dauping temanten kudu kinurmatan gangsa Lokananta kang munya ing awang-awang. Uga aku sasaran renggan kahyangan kayu klebu Dewa Ndaru. Wah, akeh men. Iki adikku mampu ora kok sasarane ngene. Kok dadak sasarane nganggo renggan kahyangan ngagem mersi barang mboten ora Petruk. Oh, nggih. Ayem lho. Niku begitu ngerti mersi niku kanca-kanca do brosing. Regane pira, pajeke pira? Boleh pajeke atusan ewu juta kok ewu sampeyan niku asam
Lah iya. Bali ana karang kadempel matur marang Kakang Semar Badranaya. Bebana saka Ndarawati nggih, nyuwun pamit nggih Den kula tak masuk. Indriya mangung gandulan rimang lelena tanpa kanin yen pantulus mengko tiyang utama cilaka nasib kula ana apa nangis meneh mboten nangis pripun. Kula badhe mulih teng Karang Kadempel izin kalih Bapak. Awit sinten Ndarawati paring dawuh sinten mawon saged mboyong putri Ndarawati niku kedang mawa srana. Sranane apa lah kok nganti tangisan kaya ngono kuwi. Abut-abut sranane. Saking abote dadi abut ya, Tru. Lah iya syarat srana kok Ndarawati iki dawuh Sinuwun Kresna kuwi apa? Dopeng temanten kedah mawi sras-sras renggan kayangan kayu klepu dewa daru debok mas pupuh sindhe. Dopeng temanten kedah kinurmatan uling gongso cakraning rat. Lokananta. Lho. Kuwi gamelan kayang nggih sedaya niku renggan kayangan sak gamelane ngoten. Iki nek kula nganti ora iso nggawa bebana niku wirang napa sing kula sandang isin terus aku dadi kowe mulih ya nglentung isin mesti dirasani tangga-tangga Petruk dikon bapake ora jedhak ora iso adekmu nek pas rebutan warisan kok disiki Ndara Anoman kula pasrah bokokan kali sampean pripun iki kelebatan bebono kuwi aku kelingan rumuhun kemutan apa nalika dhaupe ndaramu Permadi yen ora kleru saelingku bebono saka Sembadra kuwi ya kaya ngono kuwi gimana keputran bisik-bisik karo ndara putri Sembadra mbok menawa bebanane pripun? Kowe apa ora kelingan? Dhaupe ndaramu Permadi Arjuna biyen Bubana saka Ndarawati ya kaya ngene iki renggan kayangan sarta gamelan Lokananta. Lajeng sing bisa ngrampungi sing bisa nulungi kowe dudu Anoman ing ndaramu Arjuna. Lerma sarta rak matek aji pamrih tak rawuhke Satria Madura.
Dewa Bathara pangestu ngoro jagat ora nyono orang legiwa kang matek aji pameling iki mau panjenengan Kakang Anoman nuninjih Raden nyunduka ingkang kathah kula ingkang rawuh ngendika Raden Harjuna mapan wonten papan menika apa darunane dene matek aji pameling iya bobotipun kalenggan sak mangke Kyai Semar nedya gadah damel mantu kabar wis ngebar pawarta wis warata lamun to Kakang Semar bakal duwe gawe mantu ndhapke Bambang Sengit lawan Putri Ndarawati lho Ndara Janaka kok mun pirsa iya Petruk ning sejengang dipun rembug Den kalenggan sak mangke Putri Ndarawati endang rara temon menika nyuwun bebana ingkang tanpa benten kalian bubananipun Ndara Putri Bratajaya duk rumuhun bebana sing endi nenggih renggan kahyangan kayu klepu lan sak manunggalanipun sarta dauping temanten menika kedah kinurmatan ngling bangsa Lokanata malah kula nyuwun dawuh rumiyin ndika Raden Harjuna saged nyembadani bebana menika kados pundi kula nyuwun tulung dhateng jenengan kabeh Dewa Bathara pangestu ngoro jagat yen pancen bebana renggan kayangan Jawa Semelang Harjuna ngrumangsani lamun to aku sing ngomong Kakang Semar Badranaya rene Kakang Semar nedya duwe gawe mantu bebana saka Ndarawati aja Semelang aku kang bakal suwanana ngarsane Dewa Bathara tujune Ndara Anoman kok sendakep ngoten Ndara Janaka teka kok beda karo Bagong Bagong anggere sendakep terus ambruk mengarep niku kuwi jenenge ngantuk ya yen kowe mangkono dinteni sawetara bebana saka kayangan iki nggih nderek panjine wis madya ratri lan candra purnama sidi angin dinile
ing sekaring bawana langgeng ulun waspadake kang sumaning kahyangan Suralaya kaya jeneng kita Harjuna Lokna ninjih ulun sembah sungkem abekti kula mugi kunjuk sandhap padha paduka ulun Bathara Guru. Iya Harjuna ulun tampa tiba padha-padha janur gunung Kadingaren jeneng kita swanana ngarsa ulun parang datine sedya marage matura Janaka kepareng matur bilih caos kawuningan kalenggan sak mangke Kakang Semar Badranaya nedya nggadahi damel mantu monggo nyatanipun anak uga nenggih Bambang Senet ingkang ayunaken putri Ndyarawati Endang Rara Temon Endang Rara Temon nyuwun bebana wujudipun rerenggan kahyuangan kayu klepu Dewandari sarta dhauping temanten kinurmatan Gangsa Lokananta dudu ulun kadingambali lelampan kula kang kepengker mula ageng kula sowan kula nyuwun senjata pitulungan renggan kahyuangan sarta Gangsa Lokananta kula boyong wonten Ndyarawati kinarya dhauping temanten iki. Lengindra mangumeng mangungkungan duhan emang leno tanpa kahanin orang legewa Kakang Semar bakal darbe gawe mantu ya Harjuna dikaya ngapa lan kepiye wae Kakang Badranaya kae masih kadang reda lamun hamung butuhke renggan kayangan sarta Gangsa Lokananta ulun Bathara Guru ora kabotan enggal baliya titi wancine dhauping temanten renggan kabeh mul bakal samapta nggih